Surabaya, Surabaya. Dulur, struktur kutha Surabaya lawas sing wilayahi oleh nok saklu tekan Jembatan Merah, kepetung kutha sing jaman sakmono ditata ambek bangsa Walanda. Dikaiti teko abad 17, struktur kutone sengaja manfaatno kondisi alam gawe ndukung aktivitas wargane. Kondisi alam iki gak liya rupa kali sing diarani Kalimas. Kalimas dadi sarana transportasi ambek perhubungan utama jaman sakmono. Ya lumantar kali iki sing jenenge komoditas barang mulai teko panganan sampai bahan bangunan mlebu metu liwat kali iki. Tambah majune jaman, kutha Surabaya lawas dadi tambah apik. Prajengan kuthane gak beda teko kutha-kutha nok negara Walanda. Salah sijine yaiku kutha Leisendam. Kutha Leisendam iki oleh nang provinsi South Holland. Jaman biyen ibu kota provinsi South Holland tau manggon nang kutha Leisendam. Jaman sakmono sing dadi titik pusat kegiatan termasuk administrasi kutha Leisendam yaiku nok daerah sing saiki dadi daerah tujuan wisata sejarah. Daerah iki pantes dadi daerah tujuan wisata polai secara fisik nok kawasan lawas kutha Leisendam iki sik nyimpen infrastruktur kuno sing iso dimanfaatno. Mulai tekok kaline, jembatan angkate, pintu aire, sampai gedung-gedunge. Pendeke wisatawan sing lencer nang Leisendam gak nyiak-nyiakno mampir nang daerah iki. Opo maneh lek pas ono perayaan ulang tahune Ratu Londo alias King's Day. Sing jenenge kali alias kanale kebek ambek perahu-perahu, trotoare kebek ambek menungso, sing jenenge atraksi senine melok ngeramekno swasana kuno. Jembatane gak leren-leren oleh montak mantuk. Dulur, kramute kawasan lawas kutha Leisendam gak luput tekok perhatiane pemerintah nok bab njogo warisan leluhure. Kutha Leisendam nok negara Londo dadi salah siji kutha sing ya wis kepitung modern, tapi pemerintahe gak sampe ngilangi tinggalan lawas. Tinggalan lawase dijogo, didadekno bukti ono ing sejarah peradaban perkotaan. Walhasil tinggalan lawase kasil dadi sarana pariwisata sing kena diandalno. Sakjane kawasan kota lawas Surabaya yo iso didadekno obyek wisata sejarah ambek budaya sing iso nekakno bondo. Tapi penataan kawasan kota lawas Surabaya iki sik durung ditandangi teman-teman. Mongko secara fisik infrastruktur sing ana nang kawasan iki memper ambek opo sing ana nang Leisendam. Emane ana pirang-pirang elemen sing wis rusak termasuk ana sing wis ilang. Alasane mergo tambah majune jaman. Sumungga nang dukure Kalimas sing ana nang kawasan Jembatan Merah iki digaekno jembatan angkat kaya sing ana nang Leisendam, sarana imajinatif iki iso nambah kuate atraksi kawasan kota lawas Surabaya. Muga-muga kawasan kota lawas kutha Surabaya iki tambah majune jaman gak tambah muspro.
ayo saiki sopo sing sik duwe rasa gelem nata ambek njogo identitase kutha Surabaya.